Swaramu lanange aja ditokno dhisik. Ya dudu perkara swara lanang gak ditokno dhisik. Lah terus Perkara panitia aku gak nemu nggon brai kok lho. lah wong nggone ya sak nyumplek gak ngerti lek anggotane sak puwirang-pirang lho. Kadek campur blwetokan noke. Gak dikai lampu pisan. Ya gak apa-apa wong sampean lanang masih nduk peteng-petengan ya ora apa-apa. Ojo kurang ajar. Kok ngomong lanang saiki usum ula. Lah mek aku dikokop ula ya apa? Gak apa-apa. Kendaan lawan. Iki kendaan sampean ta? Kendaan. Rene Mas, Rene Mas. Rene. Sampean pilih sapa? Pilih mama. Pilih mami apa pilih aku? Ini. Pilih iki apa pilih aku? Gak apa-apa pilihin mulai dikerawuk bojone peno. Gak duwe. Sing gak duwe bojo iki Mami Okta, Mas. Rondo. Rondo ping pira Mi? 16. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa napa Ibu? Kepala Desa niki. Halo. Bapak. Bapak Kepala Desa. Ugi perangkat lintune matur sembah nuwun. Ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem bapak-bapak panitia ugi sedaya masyarakat ngaturaken matur sembah nuwun sanget bapile sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Monggo Mami. Saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek ngarep-ngarep iki tok dulur-dulur sabu. Monggo Bapak Ibu pamong warga desa dijawab kanthi ikhlas. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi konjo selamat sedaya sing rawuh sak senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula Mami Okta saha derek kula maru kula Bu Inge ngaturaken padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Allahumma. Nggih. Yuk. Nggih. Dalu menika kasepuyung dening channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun atas dukungannya channel-channel YouTube yang di depan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten sinetron komedi humor, wonten ludrukan rek sing terbaru yuk. Campur Sari Delewung Anti Galau. Lan bapile jenengan pengen pirsa sejarane. Sejatine seniman Jawa Timur monggo dipun pirsani tanggene channel YouTube Gondol TV. Ayo disapa sing rawuh yuk. Nggih. Matur sembah nuwun katur panitia, katur Bapak Lurah, katur warga ingkang sampun nyengkuyung. Nggih, ugi ibu-ibu PKK ingkang lenggah wonten ngajeng sugeng dalu, sugeng mirsani pagelaran Ludruk Budi Wijaya ing dalu menika. Nggih, ugi konjuk katur adik-adik kula Karang Trauma, Karang Taruna Mi. Karang Taruna.
Taruna Sugeng dalu. Mami Okta didelekno parkiran tepak iku mau. Tepake. Jejer masjid. Nggih ngerti sampean niku cek dikongkon tobat. Lha lapo aku gak lapo-lapo kok tobat. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel YouTube Budi Wijaya kali sound sisteme yuk. THJ Audio. Lightinge Fortuna Lighting idolane arek Jombang. nggih sugeng rawuh dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh. Matur suwun. Endi sapa punden sing rawuh? Nggih. Nggih, Bapak kula. Ngaturaken sugeng dalu kagem los terus tamas iki. Kagem penggemar setia Budi Wijaya, sabu sapa punden, Abah Solikin sugeng dalu. Sabu watu blorok sugeng dalu anakku Nyu Iwan Samudra sugeng dalu. kagungan Abah Kusnan ugi saking Wotan Sari saking Dawar Brayu matur Nggih. sembah nuwun. Tran Jatim matur sembah nuwun Sugeng ugi dalu, Umi Tran Balung Jatim. Mojo Umi Kenti sugeng Umi Kenti. rawuh Watu Gede matur sembah nuwun ugi Sabu Bungaria saking Asem Gede matur sembah nuwun kagungan Abah Didi. Ngaturaken ugi sugeng dalu katur njenengan sami keluarga dalem sabu tim pedhot jalur Tim langit pedhot jalur langit. saking keluarga dalem Abah Jarwo Tim Abah Roni kopior saking Nggih, matur seto sembah nuwun. Ugi segodo bancang tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Yuk Monggo. patatan sampean nggih menika bedayan Sekarsari badhe kula wiwiti Nggih. sesarengan duo Kak Lemos Nggih. Lakar santri sawung galing sugeng dalu. Semende kayune jati gak kepriye uripmu kuwi ayo dulur padha mirsani gelare Prabu Wijaya. yuk sepina malih matur sembah nuwun katur njenengan sami kang sampun mirsani luar biasa ingkang sampun rawuh kula dongakno sehat rezekine kathah. Amin. Ayo. Oke, langsung kemawon Mami. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Walang kekek menjelak nang tembok mabur menjelak neng pari aja ngenyek karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gedang di bumbu rawon kaya ngene rasane Sembah nuwun Umi. kaya layang kinawi lakon yen ngetan bali yang ulon tiga sedan loro kalakon ora butuh kae-kae butuh kumo nyambut Jos. gawe. Ugi sugeng rawuh kaji jamian jeragan bekecot ngiler ingkang sampun rawuh. Sing kagungan PT Anggrem sak daerah Balung Panggang. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Rani Asmara dan Ning Kiki Amelia. Salami
kantosan atau perlu perhatian ten acara bedayan serba-serbi menika khususipun penyawer diharapkan dibawa aja untuk Nggih. etika dan estetika soalnya niki artisnya ditokno kabeh yo. Nggih, paring pirsa kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang paring bunga-bunga sosial saged wonten ngandhap kemawon. Ngaten. Nggih. Ampun Tidak dados ing manah penggalihipun. Tidak mengurangi rasa hormat nggih. Nggih. Langsung kemawon. Sing duwe gunung cupak ning sanana disco Semerbakseng dan ning Marsa Aulia Harum-harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulone Jawa. Harum-harum kulone Jawa, ireng manis sing duwe sapa? Harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulone batu. Manis kering Mbak Sanana Semerbakseng kalih Mbak Marsa dipun lajengaken ten mriki pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manis Jawa Timur jare arek Trans Jatim ning Nyantika Dimasari dan ning Nur Kumala Dewi katur grup Trans Jatim. Eling sore eling dieling-eling ora rumangsa edan kali kulon kali arep kabrang rana wate edan kati kulon kati yen tiga rana wani Geningipun rating kairing Mbak Yantika kali Mbak Nur Kumala Dewi. Kumala Dewi. Nggih, masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, juga seorang moa yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong masih bersama bedayan serba serbi. Sesarangan kita serapat Mbak Ika kali Mbak Meni sampun kapuri mingkatan kene pasukatan panggung dipun lajengaken peranan-peranan penting Budi Wijaya Ning Vikum Sukrisna Ning Yuni Suyanto dan Ning Rizky.
apa ora butuh kae-kae butuhku mung nyambut gawe dari mana datangnya dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke Gendeng tengol kairingan Mbak Vikum, Mbak Yuni kali Mbak Rizky monggo dipun lajengaken. Penggreman asli Budi Wijaya Ning Susan Warsono Ning Titin Subayu Ning Endang Sukentut. Oh dadi pengreman. Ketemu awang ati guru lan ketemu aja guyu jamong pariane eling prasetyane Mas yando tendes luas sajolae Rama-rama Srima Prabu Antara Bu Titin, Bu Susan, Bu Endang kairing gending jamong dipun lajengaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan sugeng Ning dalu Mary saking Mojosari Ning Irma Arifin saking Jombang. Cari belong rondone kalopo Manis serangko Kusumane ngakromo Jering jatmo tanpun cetan jiwa Alhamdulillah sampun rawuh sedadan seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk langsung kemauan menika pedayan serba sebri katur jenengan sami langsung melayani lagu tetepangan ingkang sampun dicatet blender ngiri. Monggo Mas Jono. DHZ LBW Celo iki. Oh enak lho Mas.
tak topo bebacane kembang mekat ono ing ati nanging dudu aku sing duweni Terima kasih. ora gampang nampa lelakon iki aku Terima kasih, Don. ikhlas nyebut dilakoni nopo kasunyatan nek tresno kowe sumanding wong liya Rejo istimewa. Terima kasih. Terima kasih. Maaf. Gini, mohon dengan hormat yang di panggung suruh turun. Mami, Halo. Mami Okta, Mohon maaf yang di atas panggung turun dulu. Mohon maaf yang di atas panggung turun dulu. Nah, Bapak mau mboten mirsani informasi. kalau Ayo, nggak Mas. mau turun, nanti kita akhiri loh ya. Oke, pilihannya turun atau diakhiri. Mohon dengan hormat Bapak, nggih. Biar suasana panggung kayak tinggalnya indah. Nggih ben tertata dengan tertib. Mami. Terima kasih kerjasamanya. Matur sembah nuwun. Yuk, dulu lanjut. Lanjut, boys. Gerigis. Greges bola. Subhanallah apa yang toh sehat. Wes yo wes, anje pengen opo goroso. Untuk yang di depan bisa duduk semuanya. Bisa duduk. Nggih, Bisa, ya. Bisa tertib ya. sing guri mboten ketinggalan. Yang belakang tidak kelihatan, yang depan harap bisa duduk. Mau lanjut? Lanjut. Kalau lanjut duduk dulu. Leka duduk kalau lanjut iki. Ayo, bisa duduk apa enggak? Ayo duduk. Oke, untuk saudaraku. Untuk saudaraku Untuk sementara musik ya. duduk dulu, Mas musik leren dulu sih Mas. Nggih, kersane ben ketok. Tenang nggih Mas nggih. Sabu-sabu semuanya bisa duduk. Kasihan. Untuk yang nggih. di belakang biar bisa kelihatan, yang di depan bisa duduk semuanya. Ayo jenengan tertib pulang ya lanjut yo. Nika yang Budi Wijaya. Selamat ulang tahun Mbak Ika.
juang ningkatno pembangunan Panten maju kota Kabupaten Jombang. Inggih menika kala wau pasugatan Bedayan Sekarsari Serta Mutu ingkang dipun lajengaken saking keluarga Sri Aryani Klub Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten wara-wara informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosi. Sering suka kudu ing lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taserli merinti di malam hari Lan kula Neng Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanam baru pandang hidung terasa baru